Garane wong akrami tutu bondo tutu rupa nanoya hamu ngati pawi tane kuwi dienggo pengeling-eling awakmu dhewe ya Lisa bagus. Nggih. Gegarane wong akrami iki dudu bondo dudu rupa, ya ta? Nggih. Amung ati pawitane. Ngono. Dadi sok nek milih Kyai Putri iki sing didelok iki piye ayune ngati kuwi iso ngladeni apa ora? Karo sing kakung setya bekti apa ora? Ya ta? Nggih. Nampa dawuh saka Kyai sepuh. Wong kuwi yen pengen tentrem uripe nganggo lambaran L5 perkara, ya ta? Nggih. Siji, luhuring budi, tegese akhlak pur karimah. Ping pindho, lomo ing bondo, tegese amal jariyah. Ping telu, lembah manah, tegese lemah lembut. Kaping papat, lila legawa, kuwi tegese ikhlas. Kaping 5, lulus raharja, kuwi tegese slamet donya akhirat. Ngono. Mula kuwi nggo paugeran raimu kuwi. Nggih, Mas Bayu. Ya. Luput pisan kena pisan. Milih calon bojo kuwi gampang-gampang angel. Luput pisan kena pisan. Kena pisan. Ndak iso tuker tambah. HP wae tukar tambah iki. Apa rumangsane kok. Mula nek sing putri karo sing kakung kuwi wis padha gathuk rasane ya bakal urip tentrem kuwi mau. Nah, ayo. Yen gampang luweh gampang. Golek bojo kuwi yen angel ya angel nek gampang wis kaya dituduhke dalane. Ya ta? Nggih. Nek angel iki nadyan bendina tek luwer bareng sak rombongan. Luntrang-luntrung. Heeh. Nek ora jodoh ya ora dadi. Oh, betul. Ning nek pancen gampang karo jodhone, paribasan kowe ning Madiun umpamane, ya ta? Nggih. Engko jodohmu ning ngendi umpamane? Papua. Ya, heeh, Umpamane. Umpamane. Mengko saged utuk. Ya. Nek wis jodoh ya petuk. Nah, nggih. Ngono. Ya. Basa Papua iki lho maksudnya. Ya. Utuk. Ayo Luput pisan. Wis ngono kok. Yen gampang luwih gampang. Gampang luwih gampang. Yen angel saiki. Yen angel ka langkung. Terus Tan kena tinumbas arta ya, iya diaturke sik. Kelinci ucul dilanggamke. Monggo. Monggo, Mbak. ngobengi kota seterusé Say
Bareng piye? Gong apa? Dawuh sing tak tampa saka panitia engko maksimal jam 3 kudu wis rampung. Oke. Kabeh iki ana winates sing wektu. Ora apa-apa. Bakune ndonga wae muga-muga kahanan ndang ayem tentrem ya iso kepenak. Yo. Lah sepuh ayo nan semangat nan Mustika Tuban labuh tresno tuwin sabaya perhati marang Raden Wiratmaya Selamat.